Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho Mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Ah nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak ruda paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki apa Semar? Kula ngaturaken sembah bakti kula kunjuk Penemban. Oh tak tampa kowe ngaturke sembah karo Begawan Durna ora lihat pangestuning Begawan Durna Tampanana ya Semar. Kula pundi nggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban. Lho, menika anak Prabu Darma Kusuma. Inggih Bapa Penemban. Kok malah lenggah wonten ing Karang Kadempel, Nger? Sampun sawetawis anggen kula sowan wonten ing Karang Kadempel tuwi dhateng Kyai Semar Badranaya. Oh, syukur. Tegesipun para Pandhawa menika mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Semar Badranaya. Mboten nyupekaken dhateng lelabatanipun Kakang Semar inggih menika pun pamonging para Pandhawa. Syukur menika wajib dipun tiru. Menika wajib dipun contoh. Kula ngaturaken sembah Bapa Penemban. Oh nggih kula tampi. Dawah sami-sami, Nger. Anak Prabu Darma Kusuma. Nun sewu Penemban. Kula ngaturaken karaharjan rawuhipun Bapa Durna. Lho, anak Prabu Darawati inggih lenggah wonten mriki. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih syukur, Nger. Pinayunganing kawidatane ring sambi kula sowanipun ing Bapa. Kula ngaturaken salam taklim kula katur ngersanipun anak Prabu Darawati. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Sinten ing kepareng nderekaken Penemban. Oh, kula ijen kemawon kok, Nger, piyambak kemawon. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Bapa Durna katuran karaharjan. Lho, menika manah anak Prabu Baladewa ugi lenggah wonten ing mriki. Nderekaken Nyai Prabu Darawati, Bapa Penemban. Oh, syukur, Nger, syukur. Katuran karaharjan rawuhipun. Wilujeng nering sambikala. Sowan kula wonten ing Karang Kadempel. Salam laklim kula katur nggih, Nger, anak Prabu Mandura. Sampun kula tampi Bapa Penemban Durna. Dipun sekecaken lenggahipun. Oh inggih sampun boten kirang prayogi. Wah. Durna bapakku aku ngaturake sembahku katur. Anak lanang aning-aning dita bocah mursid isa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa Werkudara tak tampa ya nang. Pangestune bapak Tampanana ya Nger cah bagus. Yo tak gegem dadiake jimat. Prayogakna nggonmu lenggah. Wis ora kurang prayoga Werkudara. Bapa Penemban kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Bapa Penemban ngemputra pun Arjuna. Janaka Permadi tak tampa pangestune Bapak Tampanana ya Permadi. Kula pendingga jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh iya Permadi kaya wis ora kurang kepenak. Nala Gareng Petruk Bagong Penemban Durna rawuh ngaturna bekti. Ya kowe reng sing tuwa. Urut Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa. Pangestune Begawan Durna Tampanana ya Nala Gareng. Nggih, kula pun dinggo jimat dayanana ing kasantosan. Wah, lah kok saya kuru kowe. Inggih pangestunipun nggih kaonanipun kaya ngeten. Ora kena penyakit apa-apa ta kowe? Mboten Penemban. Syukur sing penting sehat ya Nala Gareng. Nggih. Waras lahir batin. Kuwi sing apik. Kokean bondo duwe derajat pangkat nek ora sehat nggo kabrak apa ya to? Nggih. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Petruk kantong bolong tak tampa. Pangestuku Tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Dipun prayogakaken nggih Penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel. Gong, ngaturke sembah le. Hah? Ngaturke sembah. Sapa? Penemban Durna. Penemban Durna. Konding Penemban Durna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Penemban. Oh iya Bagong. Heeh. Kowe nang endi iki? Wonten mriki. Mboten patosa ketingal. Oh iya ora apa-apa sembah kowe ngabekti karo Begawan Durna wis nyenengake ati. Tak tampa ngaturake sembah. Pangestuku Tampanana ya Bagong. Nggih. Kula pun dinggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Heeh. Mbah Putri mboten nderek. Ora ning omah wae. Wah, mbok kapan-kapan iku srimbit.
Begawan Durna kali Mbah Putri. Nek kira-kira isin ya nganggo andong. Mbok sik apik gong nek omong ki ora. Nglarani ati senengane. Kula niku nek mboten gojek karo sampeyan niku rasane cemplang e. Oh iya tak tampa. Ning ora ndek niat ngina karo aku kok mboten. Sampeyan pendhita kula mung batur kok. Prayogakaken lenggahipun nggih Panembahan. Oh iya wis ora kurang kepenak. Ajeng ngunjuk napa? Loh. Apa kowe kuat nyuga Begawan Durna? Walah padake cah tipis. Ngersake napa riki niki wonten napa-napa wonten teh napa kopi napa wedang uwuh kuwi sing aku urung ngicipi nggih sik tak nyapu sik lho kok dadak nyapu nglumpukke uwuh sik jengkolmu mlacat ora wis sanane nggih matur nuwun teh mawon nggih wis teh ya apik 7.000 didol rubakong nek kopi 8.000 sendok anu gulane 2 sendok e. Ha iya kok didol. Wis ora ngombe wis, rasa ngombe wis. Ngelak-ngelakan ya ben. Oh, nggih pun nek mboten ngunjuk. Panembahan. Rawuh enten Karang Kadempel wonten wigatos menapa kula ngabdipun Semar Cemadung dawuh. Iki ngene ya Semar. Prantaku ning Karang Kadempel kuwi sejatine siji. Kowe ngerti ya yen to dina samengko iki negara Ngastina kawulane padha nungsang puyang numbuk bentus padha ngudel bingung disababake wis ana sesasi iki negara Ngastina kuwi ketaman Pelaing Jawata ketaman Pegebluk monggo akeh sangganing para kawula ing esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan nalika semono aku manekung marang kersaning Gusti mergo aku tinangisan dening anak Prabu Duryudana supaya iso gawe padhang kana negara Ngastina. Tumuli aku manjing ana ing sanggar pasemeden suci. Aku ngenengake cipta. Ora gantaran wektu ana dewa ingkang paling sasmita karo Begawan Durna. Negara Ngastina bisa waluya nirmala temajati jadi temah mulya. Yen to ora ketang mung telung kedheping paningal, kudu ditunggoni dening Semar Badranaya. Mula praptaku ning Karang Kadempel iki Semar minangka pengawaking Nalendra Ngastina. Minangka utusane Nalendra Ngastina aku iki pengen mboyong karo kowe. Tulungana wong Ngastina, ngelingana. Yen to wong Ngastina kuwi najan sing lenggahi minangka dadi Nalendra negara Ngastina kuwi anak Prabu Duryudana, ning kowe kudu ngerti yen Ngastina kuwi rak darbeking para Pandhawa. Anak Prabu Duryudana kuwi ming dapur Ratu Wakil. Nggih. Ning nganti Ngastina kuwi iki mengko geger, Ngastina iki mengko rusak. Apa kowe ora melu ngrasake kelangan? Mula wektu dina iki dina samengko aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe lan wanti-wanti welingi anak Prabu Duryudana Bapak Durna Kakang Semar supados saged boten saged rawuh wonten ing Karang Kadempel. Upamiya Kakang Semar menika nyuwun liru menapa kemawon kedah dipun cekapi lan saged dipun udaneni tegesipun dipun paringaken dening Semar Badranaya. Lah iki kalodhanganmu Semar, kalodhangan tumrap kowe saya sugih, kowe saya duwe derajat pangkat, kowe saya kedunungan bondo donya. Liripun kok ngoten pangandika sampeyan. Lho, mestine ngono. Nek kowe gelem tak boyong ning negara Ngastina, kowe butuh apa-apa mesti ana sing nyukupi anak Prabu Duryudana. Monggo tak sawang Semar. Kowe wiwit suwita marang para Pandhawa, wiwit kowe ngabdi marang para Pandhawa, tekan seprene iki kok omahmu blas ora ana undakane babar blas. Pendapamu ya wis ming kaya ngene iki, wondene bale wismamu ya wis ming kaya ngono kuwi. Tur kowe kuwi uripe ketok nggone katon sengsara banget. Mula dina iki ayo padha benake uripmu sarana kowe rawuh ning negara Ngastina. Kowe dadi srana berating Sukerta sing tumanduk ning negara Ngastina, tur kowe uga bakal entuk brana picis derajat pangkat. Ngendikane anak Prabu Duryudana, Bapak Durna, Semar nyuwun pangkat napa? Badhe kula paringaken. Mula kowe men tekan negara Ngastina mengko ora mung dadi abdi, upama kowe kepengin dadi tumenggung, mesti bakal diwenehi pangkat. Lho apa ora glelek? Kowe sowan ning negara Ngastina, mengko dirasake sik 3 dina, 4 dina, 5 dina. Nek jenak, nek kepenak nggon urip ning negara Ngastina, ora usah wedi karo anak-anakku Pandhawa. Anak-anakku Pandhawa mesti padha manut karo Begawan Durna. Omahmu iki dimbrukke. Omahmu iki dimbrukke. Kaya ngene iki nang Ngastina wis ora kanggo tak kandhani. Kaya ngene iki nang Ngastina menggo kayu bakar. Nggih. Dimbrukke
Terus mengko kowe tak yasake omah ning negara Ngastina. Nek perlu sak anak-anakmu. Sak anak-anakmu tak yasake kabeh. Mengko digawe perumahan Ponokawan. Sing pinggir dalan gedhe kuwi tak yasake omahmu, kowe njaluk tingkat pira bakal tak turuti. Mengko sing tengah tak gaweke omahe Gareng. Mengko sing nomor 3 tak gaweke omahe Petruk, ya apik-apik kabeh. Mengko sing kari dhewe tak yasake kandang kirik. Gong, arep diasake kandang kirik kowe. Asik lho. Kok malah asik to? Lah kowe ora ngerti apa? Selama iki aku kan turu ro kirik. Oh, malah seneng to. Heeh, wis ora apa-apa. Aku dadi wong dikorbanke iki ora masalah kok, Tru. Dadi anak Semar dadi kari dhewe ya ming rekoso. Saiki arep dadi perumahan ya ming diasake kandang kirik, ora masalah, ora masalah. Kowe matur karo aku, Semar. Gage, kowe njaluk apa? Njaluk Brana Picis pirang miliar, pirang triliun dibayar kenceng. Anak Prabu Duryudana kuwi ratu ingkang sugih dhewe. Seprapat jagat bandane ora bakal kelong nek ming bayar karo kowe. Apa kowe njaluk diyasake kereta kencana ingkang ditarik kuda cacahe 8. Mengko bakal diyasake. Waton kowe gelem menyang negara Ngastina ora kita mung sedhela. Merga iki dadi kewajibaning Begawan Durna. Nggonku wis dipercaya dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang kowe. Wektu dina iki kowe manuta. Ayo tak boyong ning negara Ngastina. Mengko yen ora betah, kowe bali ora apa-apa. Bali ora apa-apa. Sing wigati wis rawuh ning negara Ngastina. Ning dene kowe engko betah, ya mampano ning Ngastina sateruse ora apa-apa. Njaluk pangkat apa bakal dituruti, njaluk Branda Prabaya Picis apa wae bakal dituruti. Wis, cukup semono wae sing dadi aturku marang kowe Semar. Kowe meneh ana wangsulan karo Begawan Durna. Saguh apa ora? Nek saguh, matur nuwun. Dene ora, perkarane apa, dasarmu apa, aku tak ngerti. Nggih. Jane nek digagas kanthi gagasan lair napa sing mangendikake niku sapa sing ora kegut, sapa sing ora manut karo pangendika sampeyan. Ning nuwun sewu, nek cara batin kok geseh kalih angen-angen kula. Lho, geseh piye? Nuwun sewu penemban. Kabagyaning lair batin menika mboten diukur saking kakeng Brana Picis lan dhuwuring derajat pangkat, apike bale wisma lan menterenging titian menika mboten. Ning tumrap Semar, kula wit riyin tekan sakniki niku mapan teng mriki niku ati kula wis seneng. Nadyan napa-napa sarwa kekurangan, ning batin kula wis ngrasake kabagyan ingkang cukup tumrap urip kula. Mula nek sampeyan ajeng boyong karo Semar kok dadak mangiming-imingi Semar butuh derajat pangkat, Semar butuh duit, Semar butuh apa? Kula pun boten kegut kali derajat pangkat. Mula manggawe ukara liyane kuwi sampeyan supaya iso nglembuk atine Semar. Kula ampun mangwenehi duit, ampun mangwenehi derajat pangkat niku dudu gegayuhan kula. Gegayuhan kula niku kabagyaning lair batin pun niku mawon. Arepa kula teng Ngastina kebegan Brana Picis, omah kula apik, titian kula apik, ning nek batin kula ora tentrem, cepak modare. Ning nadyan kula mapan teng Karang Kadempel, apa-apa sarwa kurang, paribasan mangan sedina ping 3 durung kantenan iso ajeg. Ning nek ati kula seneng, wong seneng atine niku nyurung dateng kebagas kewarasan awake. Mula kula nyuwun pangapunten nek sampeyan pamer perkara Brana Picis, kula ora iso kegut penemban, nyuwun pangapunten. Lah terus kowe njaluk apa? Aku tak takon karo kowe. Kowe njaluk apa? Nek kowe njaluk apa wae sak liyane derajat pangkat Brana Picis, matura. Mengko aku sing matur marang anak Prabu Duryudana supaya ngleksanane apa kang dadi panjalukmu ing mengkono kowe iso sowan ning negara Ngastina. Nek kula matur mboten gerah penggalih. Ora. Nek kula ngomong mboten sakit penggalihe, ora arep lara. Kula gelem sowan teng Karang Kadempel utawa teng negari Ngastina diboyong sinuwun Duryudana lumantar ndara penemban Durna saguh. Wong nyatane kula niku urip mboten bedak-bedake. Ngamarta ya Ngastina, Ngastina ya Ngamarta. Sapa sing butuh karo Semar, kula mesti nderek, kula mesti manut. Ning siji waton Ngastina niku resik, Ngastina niku lemah sing becik,
papan sing suci tegesipun nek Ngastina mriku tesih kathah priyantun-priyantun sing watake angkara budine Candala nuwun sewu kula wedi nek kelepetan tumindak sing elek kula semelang nek sifat kula dadi sifat angkara budi Candala mula kula gelem teka teng pundi papan niku nek pancen papane niku wis resik saka menungsa sing tumindake angkara kula tak sowan teng Ngastina ning wong-wong sing dadi tuk sumbering perkara niku mangsingkirke dhisik sengking negara Ngastina kula gelem sowan teng negara Ngastina Panembahan Durna panalingan ala majaring ratri denenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda mastaka kabuncang mungging wana mastaka kabuncang mungging wana ing Gantok blegudu suaru gembol semorante hawala ketoke omonganmu ki seklimah ketoke omonganmu ki mung sithik ning janjane nyocok ning ati Semar kowe ngandhake yen to kowe gelem sowan negara Ngastina yen to Ngastina kuwi kelangan wong-wong sing watak angkara budi Candala ora sandadak nganggo tembung kaya ngono dumuken wae Begawan Durna lan kabeh sentana Ngastina kuwi sing tok anggep wong watak angkara budi Candala Semar Badranaya apa rumasamu kowe iki derajate padha karo Begawan Durna kowe iki derajate men batur gedibal 17 kowe iki meng wong kere kowe iki meng wong elek kowe iki meng Panakawan lah kok kowe drangap-drangap ucapmu wani ngucap sapenake dhewe yen ngono cetha banget ketok banget nggonmu kepengin nyingkirke wong-wong Ngastina kaya ta Durna Sengkuni lan sak piturute supaya lunga saka negara Ngastina yen Durna Sengkuni lan kabeh sentana Ngastina wis padha resik lunga saka negara Ngastina kowe lagi gelem prapta nang negara Ngastina wah lah kok kaya ngono kahananmu Semar yen pancen kaya mengono tegese kowe ngiyas karo Begawan Durna kowe ngilani karo Begawan Durna yen nganti aku ora kelakon boyong marang kowe apa kelakon aku sowan nang istana anak Prabu Duryudana bakal dilukanan dening anak Prabu Ngastina Semar saiki kene ora sakekan gunung tanpa guna wase kowe gelem apa ora kula gelem ning syarate niku mau syarate niku wau nek sampeyan iso ngudaneni kula tak sowan teng negara Ngastina mboten sah ngangge napa-napa ora usah dipethuk ora usah didabyang ora usah ditandu kula tak mlaku sekengkara kadempel tekan negara Ngastina ning nggih niku wau Ngastina kudu resik saka wong-wong sing angkara murka wong-wong sing tumindake Candala budine angkara niku mawon panjaluk kula nek ngono cetha cekak gampange kowe ora gelem sowan negara Ngastina yen to Durna lan kabeh sentana Ngastina isih mapan negara Ngastina manut sampeyan lingarani apa kelakon kowe tak ruda paribeksa Panembahan sampeyan iku pendhita lho aja sok ngruda paribeksa karo sak sesamane urip mengke ndak ora prayoga ora sandharake ngono tanpa guna ora gelem sowan negara Ngastina ora mung kowe sing tak katutke dosane ning karang kajempel tak bumi angus legane atiku Bagong kowe arep ngopo? Saka mburi kok sandalmu tok uncalke. Terus kowe maju mengarep eneng apa? Aja gawe perkara. Arepa Begawan Durna nesu, wong nesu kuwi aja dimungsuhi nganggo kanepson. Okol kuwi aja dimungsuhi nganggo okol ning nggunakake akal. Nek kowe mengko wani karo Durna malah kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Semeneng ra we? Aku ngene iki mbelani karo kowe, Mir. Kowe sadar ora Durna mau ngucap apa? Tanengke wae nek mung perkara padu karo kowe ora masalah. Toh kuwi perkaramu karo perkarane Begawan Durna.
ning terakhir kata-katane Begawan Durna sing marahi aku ora kuat ngampet hardaning kanepsan. Semar nek kowe ora gelem tekan negara Ngastina, ngesti Karang Kadempel tak bumi angus. Mar. Mbok Pak, ora sudi. Aku ki bapakmu, wis rembes sak karepmu, kowe ngayal kok kandhani kok. Kowe kudune manut nek kandhani anake kuwalik. Anak ki manute kandhani karo wong tuwa. Iki kudu diwalik, iki jaman milenial. Bong ora ngono karo wong tuwa kok sapenake dhewe. Ngono, nek muni wis ngembet Karang Kadempel iki masalahe ora masalahmu tok. Ning iki masalahe Karang Kadempel, Pak. Dheweke ngrasani arep bumi angus Karang Kadempel. Padha karo dheweke arep mentala mateni kawula sak Karang Kadempel. Pendhita yang ngene kudune disingkirke. Apa? Kowe iki domonge kok aku ki arep ngandani karo kowe. Ora usah sok ngandani, kowe iki meng SD aku insinyur kok. Nyepelekke ora sakaremu. Nek ana apa-apa tanggungan dhewe, tak tanggung dhewe, ora usah dadak kowe melu-melu iki perkaraku. Nemban. Lho, iki Bagong. Arep ngopo? Lho, ora basa karo aku. Ora basa iki mung kari kelakuanmu. Nek kelakuanmu apik, kowe tak basani. Nek kelakuanmu elek, ora sudi aku mbasani kowe. Arep kowe wujude brahmana kaya ngono, ketemu putih, serbanmu putih, ning mek kanggo ngobak-obak kan katentremaning jagat, nggo ngopo aku basa karo kowe? Ora iki tenanan iki. Yen ngono kowe arep belani karo bapakmu, mesti iki bapakku. Iki, sirah iku padake. Kurang ajar ora. Iki bapakku padake. Bapakku iki sing paling tak tresnani. Aku wis karo simboke ora patek tresna. Lho, sebabe apa? Arep tak pek ora gelem. Cah edan ora. Semar kok entuk widodari iki widodarine lamur apa ya? Kok nganti gelem karo Semar. Yen ngono kowe arep wangi karo bapakmu, mesti tae wangi. Yen ngono kowe wani karo Begawan Durna, biyen wani saiki wani. Ucapmu kuwi lho mbah sing kudu ditata. Sampeyan rene arep ngopo? Boyong bapakmu. Nek boyong ya perkarane karo Semar wae. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong, kowe tak rudha paripeksa. Cukup. Rasa mlembar tekan kono-kono. Andane ora usah tekan kono-kono. Nek kowe arep duwe masalah karo Semar wae. Ning masalahmu saiki ora karo Semar. Kowe nyumbari wong Karang Kadempel. Karang Kadempel tak bumi angus. Lah iki masalahe nang kene iki. Iki ngembet kawula sak Karang Kadempel. Nek kowe arep bumi angus Karang Kadempel, mungsuhe ora karo Semar. Ning iki ketua pemuda Karang Kadempel. Ling lantik cek kapan ora mangkat kok. Oh iya, Pak. Ketua pemuda. Mula sapa sing arep ngobak-obak katentremaning Karang Kadempel? Aku sing ora trima. Nek kowe arep meksa karo Semar, Semar dipeksa, monggo. Nek kowe muni tak bumi angus Karang Kadempel, aku sing ora trima. Lho, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni awakmu. Gondok bleguduk suwalu kempol Semorante, hawala. Derajate Durna kok diwanani karo Bagong. Ngendi papane wong neter kadedayan? Gong, hati-hati lho, Gong. Dipikir sik, engko nek dadi geger sapa sing arep ngewangi karo kowe. Kowe ngapa cerewet, Truk? Iku wis arep dadi kok mendadak kowe nyelo-nyelo. Meneng ta iki wis dadi ki kok bar iki terus rampung terus limbukan, ndak kesuwen. Ngendi papane wong Bantayuda? Iki. Blabar waja kentheng kawan. Ayo dijajal. Durna apa Bagong sing tekaning pati? Metu njaba. Kene marganing patimu. Piye? Metu njaba kene marganing patimu. Ayo arep ngopo ayo. Tak totok sirahmu ora. Metu njaba jelas mati. Nek metu jero jelas urip. Rumangsane ora. Wong kok kata-katane ora iso digagas lho. Lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, wani metu njaba ayo kowe karo aku. Apa sapa sing tekan wani? Metu njaba lan tuntuti Begawan Durna.
wis metu kok kowe malah mbegogok. Ora Bagong, lah kok kowe iki nantang Begawan Durna. Durnane wis metu kok kowe isih nang kene. Aku lho mung nantang tok e. Lho, lah sing temandang sapa? Ya mbuh. Caitan to kae senengane. Masalah to sing arep temandang sapa? Truk. Kowe iki ra luwih gagas saka aku to? Heeh. Lah ngopo kowe iki ora gelem temandang? Lah aku ora nantang kok. Sing nantangke aku. Sing temandang kowe. Wah, Bagong. Nun. Opo wis tok pikir kowe wani karo Durna bapakku? Wis, anumpun. Kowe ngerti Durna iki sapa? Pendhita saka 5. Dudu kuwi. Durna karo aku iki pernah apa? Murid karo guru. Aku nganggep Durna bapakku kuwi kaya apa? Kaya bapak dhewe. Ana apa kowe wani karo Durna padha karo wani karo Werkudara? Sing kebangetan iki sampean. Sampeyan kok gelem dadi anake Durna? Wis tak takon, rupane Durna kaya ngono kok anak-anak kaya sampean baguse ra jamak-jamak. Wong sementen iki mboten percaya. Durna sing menehi banyu suci Perwitasari. Salah. Salah. Sampeyan niku jane mbiyen dijlomprongke karo Begawan Durna kon jegur segara. Jane sampeyan niku mung dikrenah patine ning merga sampeyan niku percaya karo Durna nganti entuk banyu suci Perwitasari. Durna ora dadi jalaran sampeyan entuk banyu suci Perwitasari. Oh. Kok ngono kok Durna bapakku? Bapak saka ngendi? Kowe tak anggap bapakku. Salah sampeyan niku kleru. Sing maringi banyu suci Perwitasari niku Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci, dudu kok Durna. Ning Durna duduke ning tengah segara. Niku jane niate ora nduduke banyu suci, mateni sampeyan, men sampeyan ngrekoso teng tengah segara sing aja-aja patih sengkuni. Kok kowe ngerti? Aku domongi dalange kok. Ngeyel ora. Kula ngerti le rembugan teng jero kotak. Sampeyan ra krungu, sampeyan teng dhuwur dhewe kok. Kula teng isor jejer do teng glenik nika. Bagong kene omong waton jeblak cangkeme. Cangkemmu kuwi. Lho. Wah, edan iki malah dunake cangkemmu lho. Kok Prabu Bagong niku nek ngenten iki mboten sah disaruwe. Wong piyambake niku watake kaya ngono. Wah, ning titen ana. Titene apa? Nek nganti kowe wani karo Durna bapakku, mung suwe dudu sapa-sapa ning Werkudara. Lho, aku salin bubukan piye? Aku nantange karo Durna kok mung suwe sampeyan. Mergo kae bapakku. Kowe lah domongi ngayal. Nika niku dudu bapak sampeyan. Bapak sampeyan niku Prabu Pandu Pramuka. Pandu Dewayana. Pandu Dewayana. Pun teng swarga mrika, aja sok ganti-ganti bapak. Apa Dewi Kunti gelem jodoke Durna? Wah, cangkemmu. Mrene gecek ndasmu modar. Gong, wis Gong. Dadi masalah lho. Wong kok arep menange dhewe. Anggere kalah kata-kata kok rene gecek. Apa kowe? Aku ya kalah nek digecek ya, Tru. Aku mung cilik kono gedhe kok. Coba aku iso gedhe. Gecek genti. Wah, Caidan edan wae wis ngerti iki Bagong edan. Bagong edan wis suwe. Ampun jajal gedhe, Gong. Engko sik yaene. Anggere esuk kae gedhe dhewe aku. Oh iya,